stasiun tuku sing dadi seksikan bisu muga-muga sliramu eling aku kapan undurmu tak tunggu. Ing wengi iku nalika one aku pisan ketemu tak ungkapake sliramu pamit aku pamitmu bali ngokutmu supine ati nalika one ing wengi kuwi ora krasa tumetes lo ing pipi terus sliramu kapan bali kusuk maning ati amung donga amung pamuji kutong ayuksya kang tansah ngancani sepine rasa ati iki stasiun tuku sing dadi seksikan bisu muga-muga sliramu eling aku kapan undurmu tak tunggu. Jinduan para tamu kakung semana putri ingkang saduh sinuba ing pakurmatan sedheripun tumapa ing upacara pawan prasadya wonten ing rahina menika kawiwitan awit sampun wonten sasmita pilih tamu sarumbangan saking pihak pisan sampun katingal rawuh saha sampun satata pramila kasuwun dhateng para among rawuh kakung mewah putri enggal samekta ing gadi mapak rawuhipun saking kadang pisan Sutresna. Pramila dhatenipun ingkang piniji Bapak Suroso Sukoco SPD keparengga daya-daya hanganti lumarep wonten madyaning pasaman ing wasana kasumbagaken wonten kanthi lampahing saking kadang pisan Sutresna
tansah sinawung mahesa kurdo.
kagung miyo putri ingkang satus sinuba ing pakurmaten awit saking tamu kadang pisan sutresna saha para tamu kagung wektu sampun satata lenggah ing mriki kepareng daya-daya minangka pamyawara ing mangki kepareng enggal hamur pakani menggah lumadining adicara pawen prasaja wonten ing rahina menika. Pramila pindah malih dhateng para tamu kagung sang putri kasuwun samangke sakeca lenggah wondene adicara pawen prasaja ing rahina menika samangke enggal badhe pinurwaken. Panjenenganipun para pinisepuh, para pepundhen sumrambipun dhateng para tamu kagung semana putri ingkang saduhu sinuba ing pakurmatan. Langkung semoga kita sami tansah ngaturaken raos puji saha puji wonten ngarsaning Gusti ingkang murbeng kawasa. Awit kita sami sampun kaparingan rahmat cahaya hidayahipun dhateng kita sedaya satemah wonten ing hari kalam menika. Kula menawi sami saged mawajah wonten pitalemipun Bapak Edi Susanto sekalian Ibu Mariana. Wonten njenipun Bapak Edi Susanto saha njenipun Ibu Mariana wonten ing titi kalenggan menika Surya kaping 13 April warsa kalih 2019 panjenenganipun Bapak Edi Susanto sekalian garwa hanetepi minangka darmaning sepuh Mahargya Suto Mahargya Siwi nunjukkanipun Usmaning Ayu Kiki Rohani ingkang kajatu kromo kalian Bagus Rizky Aldi Putra kakung sakinipun Bapak Suratmo saha Ibu Sugiyatmi ingkang saking Laladan Kendon RT Setunggal RW 8 Talang Bayat wewengkon Kabupaten Klaten. Para tamu kakung Sena Putri ingkang setuhu sinuba ing pakurmatan awit ing mriki kawula minangka kendali woro tumapaing upacara pawian prasaja ing hari kelan niku namung sedheripun tumapaing adicara pawian prasaja wonten ing rahina kawitan pareng langkung kawula badhe amosaken menggah gati titi acara ingkang sampun karantam saha sampun karatik deninipun Bapak Edi Susanto sekalian garwa. Para tamu kakung Sena Putri ingkang sadherekaken pramila ing mriki keparing daya-daya badhe hamasaken saha ngaturaken menggah rantaman dicara ingkang sampun karantam wonten ing rahina menika.
minangka purwakening adicara samangki pambuka kalajengan laksana ingkang kalih samangki pasrah walimatul urus mrene pasrah pinanganten kakung. Kalajengan dilaksana candhipun dumawa adicara ingkang angka 3 dina samangki atur panampi saha serah tinampining syarat bojo sarana kanthi secara simbolis. Kalajengan dilaksana tunandhaipun dumawa adicara ingkang angka 4 bapilih samangki temanten putri Wusnya cekap anggenipun hamulas sarira angadi busana ing mangke daya-daya enggal lumarap medal saking sasana Mayangarum lumarap lenggah wonten ing madyaning sasana Panjangka. Kalajengan dilaksana tandhaipun dumawa adicara ingkang angka 5 utawi gangsal inggih menika samangke adat widi widana ingkang sampun sinengker wonten ing laladan dukuh pager jurang melikan wedi klaten nunjuk samangke pangging risang temanten sarimpit. Sajengipun pangging risang temanten sarimpit sampun cekap kalajengan dilaksana ingkang angka 1 inggih menika samangke atur pambagya kajugengan awit kronipun sagung pratamu kagung miwah putri. Ing mangke pratandha paripurnaning pawan prasaja ing rahina menika samangke sampun cekap sampun paripurna bilih serat maja sarimbit sampun jengkar saking sasana pinajeng lumarap wonten ing sak ngajenging gapurasri ing mangke inggih menika kanthi tangkeping asta pratandha adicara wonten ing rahina menika sampun paripurna saha panutup. Para tamu kakung putri ingkang saderematen bebilih mekaten titi acara ingkang sampun karantam deninipun Bapak Edi Susanto sekalian Ibu Mariana. Pramila sagung para tamu kakung putri kasuwun cekit so lenggah kanthi mardu mardikaning penggalih nuwun. Luhur mulyane nagara
Tamu kakung semua putri satu kinamatan ing mriki bareng daya-daya hinggal hamur wakani menggah lumat dening acara wonten ing Raina Semikawa. Para tamu kakung semua putri ingkang dahat kinurmatan pramila semoga inggal pinurwaken minangka adicara ingkang sajuga inggih menika samangke pambuka. Pramila semoga adicara pambuka ing sang menika kita buka sesarengan kanthi wawasan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Mboten nuwun mugi-mugi kanthi wawasan basmalah kula saestu tumapa ing adicara pawan prasaja wonten ing Raina samangki wiwit purwa madya ngantos wusana tansah manggih rahayu widodo nir ing sambi kala. Amin. Para tamu kakung putri ingkang sadherekaken ingkang salipun kita anjakaken titi acara ingkang angka kalih yen samangke pasrah walimatul urus mrutini pasrah pinanganten kakung. Pramila dhatengipun ingkang minangka duta pangarsaning lampah saking njenipun Bapak Suratmo saha Ibu Sugiyatmi ingkang saking laladan Kendhun Talang Bayat Klaten yang memberi sampun samekta ing gati kaswaninggal daya-daya jengkar saking sasana palenggan kepareng hangaturaken pasrah walimatul urus meladini pasrah pinanganten kakung. Pramila dumadunipun ingkang miniji minangka duta pangarsani lampah yanipun Bapak Sukoco Sarjana Pendidikan semonggo wekdal saha sasana sabda kawula aturaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba. Dumateng bendanipun Bapak Edi Susanto sekelan Ibu Mariana ingkang pantes pikantuk pakurmatan. Bendanipun para pepunden, para pinespuh ingkang tansah kawula bektosi, para manglaning praja satenagari ingkang pantes tinulat, para rawuh kakung saha putih ingkang kawula hormati, keparenga kawula nyigek utawi gempil kamardikan panjenengan, saperlu nuhoni menggah panyuwunipun kadang kalawaning Adimas Suratmo dalah adik Sugiyatmi ingkang saperlu matur wonten ngarsanipun pendanipun Bapak Edi Sugiyanto dalah Ibu Mariana. Anamung saderengipun matur mbok bilih mangke wonten atur kawula mesti kewon kirang saged pas, kirang saged sarujuk, kirang saged damel sukor ing penggalipun para rawuh kakung saha putri, khususipun dumateng pendanipun Bapak Edi Susanto lan Ibu Mariana. Saestu kawula tansah nyadong lumpuntering samudra pangapunten. Dene kelajenganipun monggo sarengan
wonten ing wekdal enjang siang menika tansah kawula dherekaken tansah manungkul detipe wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang wekdal enjang menika saestu tasih kepareng-paring mapinten-pinten kenikmatan rahmat hidayah khususipun dumateng keluarga bendanipun Bapak Edi Susanto dalah Ibu Mariana saha keluarga kadang kaluanem adik Suratmo dalah adik Sugiyatmi kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Mbok bilih kawula matur kanthi singkat ngewon dene ingkang sepisan saking kadang kaluanem adik Suratmo dalah adik Sugiyatmi ngaturaken salam taklim. Mugi kunjuk wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Edi Susanto dalah Ibu Mariana kanthi atur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangkep ingkang kalih saking kadang klone mbok bilih rikawa wulan ingkang sampun kapengker nggadahi setunggalipun pirimbakan antasipun keluarga kadang kalaonem adik Suratmo dalah adik Sugiyatmi kalian pendanipun Bapak Edi Susanto dalah Ibu Mariana ingkang kepingin jodohaken putra kakungipun ingkang sesilih Bagus Rizky Aldi Putra ingkang kepingin ijab kabul utawi kepingin gathokaken putranipun kalian putra bendanipun Bapak Edi Susanto dalah Ibu Mariana ingkang sesilih Roro Ayu Kiki Rohani. Dene karena pirembakan sampul magepokan wonten ing wekdal enjang siang menika keparengipun kadang kalanem adik Suratmo kan Ibu rumangsa bingah kanthi menika wonten ing wekdal enjang siang menika ingkang angka 3 kadang kalanem adik Suratmo dalah adik Sugiyatmi masrahaken anak kawula temanten kekalih so ngaturaken ageng panuwun dene bendanipun Bapak Edi Susanto dalah Ibu Mariana kala wingi enjang sampun kepareng ngijab kabulaken putra kakungipun ingkang sesilih Bagus Rizky Aldi Putra kalian putra pawesinipun panjenenganipun Bapak Edi Susanto dalah Ibu Mariana ingkang sesilih Rorayu Kiki Rohani. Ijab kumpul kelampahan kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa kelajenganipun Bapak selajenganipun kadang kalanem adik Suratmo dalah adik Sugiyatmi namung saged ngaturaken ageng panuwun. Dene karana bendanipun Bapak Edi Susanto dalah Ibu Mariana kala minahun kepareng ngijab kabulaken anak kawula Rizky Aldi Putra kanthi menika wonten ing enjang siang menika karena rumaos bingah bombong ngaturaken setunggalipun bebingah. Dene wonten enjang siang menika kula mboten badhe nyebat setunggal mbaka setunggal kawula sumanggaan dumateng para pepunden, para pinispuh dalah para rawuh kakung suputri ingkang sedayanipun sampun sumadya wonten ing pasamuan pawiyahan. Wabile mekaten kanthi singkat ingkang saged kalutaraken dene ingkang angka sekawan kelajenganipun anak adik kula Suratmo dalah adik Sugiyatmi masrahaken nitipaken anak kawula Rizky Aldi Putra dumateng bendanipun Bapak Susanto saha Ibu Mariana mborongaken mbok bilih samangke wonten ing Dukuh Pagerjurang Desa Melikan Wedi Kabupaten Klaten. Dene mbok bilih mangke wonten ing Klaten kita ugi badhe paring sedaya menapa ingkang saged kaaturaken dening kadang kawulanem. Dene ingkang pungkasan mbok bilih mangke sak paripurnanipun silaturahim pawian siang menika kula sak rombongan
kepareng lengser lan nyuwun donga pamuji. Mugi-mugi sak pengker kula saking dukuh pager jurang desa Mlikan Wedi mriki saged wilujeng boten wonten halangan setunggal menapa. Binanipun para pepunden, para binsmo dalah para rawuh kakung saputri, bilih kanthi singkat mengkaten sepisan malih wonten atur kawula ingkang kirang saged sarujuk, kirang saged pas saestu kawula ngambaling kong kalih nyuwun agenging samudra pangapunten. Dene ingkang terakhir bilih saking keparengipun kadang kula nem bilih mangke sonten utawi mangke dalu keparenga Bapak Edi Susanto lan Ibu Mariana keparenga nyuwanaken anak kawula temanten kekalih wonten ing Dukuh Kendon RT setunggal RW 8 Desa Talang Kecamatan Bayat. Bilih mekaten kanthi singkat ingkang saged kalutaraken sepisan malih wonten sedaya kekirangan anggen kala matur saestu nyuwun pangapunten. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jinuwun para tamu kakung sing putri ingkang saduh sinubu ing pakurmatan bakat kula munggah pasrah walimatul urus ingkang sampun katuraken dening Bapak Sukoco SPD ingkang minangka silih raga sami wicara sakingipun Bapak Suratmo sekalian Ibu ingkang saking lalatan Dukuh Kendun Talang Bayat Klaten ingkang sampun katuraken kanthi toto titi-titis bebasan datan nilarsa juku ingkang apindo sekaring rinonce. Para tamu kakung putri ingkang saderengipun tumunten badhe kalajengaken radyan adicara tandhaipun duwah dicara ingkang angka 3 menika atur panampi. Estunipun janipun Bapak Edi Susanto saha Ibu Mariana jroning wardaya kinen kepareng nampi menggah atur saking janipun Ki Duta Saroyo anugih saking Ros Bombong saha birawaning penggalih panjenenganipun datan kuwawi nampi pribadi. Wondene atur panampi wonten ing rahina mriku samangke badhe kasarira dening panjenenganipun Bapak Joko Purwono SE. Pramila dhatengipun Bapak Joko Purwono SE wekdal sapapan kawula aturaken wondene jumenipun Bapak Joko Purwono SE mugi jinajaran jenipun Bapak Edi Susanto sekalian garwa. Ing wasana wekdal sapapan kawula aturaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'du.
Dumateng biyanipun para pepunden pinisepuh sesepuh dalasan aji sepuh kakung Sumono Putri ingkang hanggung mastuti dumateng peponing kautaman ingkang pantes pinundi saha kinabekten wonten ngarsanipun para priyagung pangembating praja miwah satreng nagari ingkang minangka dados pandam-pandaming kawula dasih ingkang pantes nampi sagunging pahormatan dumateng biyanipun para alim ulama ingkang rinten lawan dalunipun tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala dumateng biyanipun para bapak ibu sagung para rawuh ingkang satuhu kula hormati langkung-langkung dumateng kadang pisan sutresna nun inggih biyanipun Bapa Suratmo dalasan Ibu Sugiyatmi ingkang pidalem saking Dukuh Kendon RT Setunggal RW 8 Talang Bayat Klaten ingkang satu kula hormati mboten katalumpen dumateng kadang Klodo Tumaruna ingkang bahagya mulya sewu-sewine agung samudra paksami ing mriki kula nyigeg gempil ingkang dados kamardikam sami anggenipun sami katemben sekecanipun imbal pangandikan inggih maradopo awit saking keparengipun biyanipun Bapak Edi Susanto dalasan Ibu Mariana kula kadawan matur nanggapi atur pangandikan pasrah saking kadang pisan sutresna nun inggih biyanipun Bapak Suratmo Ibu Sugiyatmi lumantar biyanipun Bapak Sukoco sarjana pendidikan anamung saderengipun kula ajengaken matur langkung rumiyin sumangga kula dherekaken ngaturaken ras puji dalasan syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Gusti Kang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala inggih awit sewilasanipun ingkang sampun karmentahaken dumateng kula panjenengan sami satemah kula panjenengan sami saged rawuh kempal manunggal wonten ing sudungipun biyanipun Bapak Edi Susanto dalasan Ibu Mariana kanthi kawontenan kawilujengan karhayon nir ing sambikala amin amin ya robbal alamin dumateng biyanipun para bapak ibu sagung para rawuh ingkang sadu kula hormati langkung-langkung dumateng biyanipun Bapak Suratmo dalasan Ibu Sugiyatmi ingkang menika kula kadawan nanggapi atur pangandikan saking biyanipun Bapak Suratmo sekalian Ibu ingkang kula sampun pun pangarsani pun saryanipun Bapak Sukoco sarjana pendidikan dene atur ingkang sepisan biyenipun Bapak Sukoco sarjana pendidikan inggih menika ngaturaken salam taklim katur dumateng ngarsanipun Bapak Edi Susanto dalasan Ibu Mariana ingkang menika atur pangandikan salam taklim kula tampi kanthi suka birawaning panggalih kanthi atur bilisan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ingkang salajengipun atur pangandikan ingkang angka kalih biyenipun Bapak Sukoco sarjana pendidikan inggih menika ngaturaken masrahaken syarat sarana pinangka jangkeping tata cara salaki rabi ingkang kaaturaken dumateng ngarsanipun biyenipun Bapak Edi Susanto dalasan Ibu Mariana ingkang menika ugi peparing saking biyenipun Bapak Suratmo Ibu Sugiyatmi dalas lumantar biyenipun Bapak Sukoco sarjana pendidikan kula tampi ugi kanthi suka birawaning panggalih ingkang menika mugi kesanan saking njenipun Bapak Suratmo dalasan Ibu Sugiyatmi samangke pikantuk leliru ganjaran ingkang saagengipun saking sedalem Gusti Kang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala. Dumateng biyenipun para bapak ibu sagung para rawuh ingkang sadu kula hormati salajengipun atur pangandikan ingkang angka 3. Biyenipun ngaturaken masrahaken pinanganten kakung ingkang asma pun Bagus Rizky Aldi Putra
putra jalu saking yenipun Bapa Suratmo dalasan Ibu Sugiyatmi ingkang menika atur pasrah pinanganten kakung ugi kula tampi kanthi suka birawaning manah. Mbok bilih samangke cumondhok wonten ing Dukuh Pagerjurang Desa Mlikan Kecamatan Wedi Kabupaten Klaten bersinar menika samangke sak saged-saged yenipun Bapak Edi Susanto dalasan Ibu Mariana badhe paring saran paring sesuluh mugi-mugi pinanganten sarimbit inggih menika yenipun Bagus Rizky Aldi Putra dalasan Roro Ayu Kiki Rohani putra putri saking yenipun Bapak Edi Susanto Ibu Mariana anggenipun gebir wonten ing babagan enggal babagan agung tansah manggiya jodhonipun atut runtut kados dene Mimi lan Mintuna kaken-kaken saha ninen-ninen. Salajengipun mugi samangke enggal kaparingan amanah saking ngarsa dalem Gusti Kang Agung Allah Subhanahu wa taala nun inggih kaparingan putra saha putri ingkang soleh menapa dene solehah ingkang samangke saged bangun miturut dumateng tiang sepuhipun kekalih migunani dumateng agami nusa dalasan bangsanipun satemah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah sak lami-laminipun. Amin amin ya rabbal alamin. Caos uninga dumateng biyenipun para bapak ibu para rawuh sedaya langkung dumateng Bapak Suratmo dalasan Ibu Sugiyatmi bilih pinanganten sarimbit sampun kelampan ijab kabul suci nggih menika rikala dinten Sabtu Surya kaping 12 wulan April warsa 2000 langkung kirang langkung jam 09.00 enjang wonten ing dalem mriki Pagerjurang Melikan Wedi Klaten saged lumampah kanthi wilujeng lekas ngantos pungkasipun boten wonten halangan rubida satunggalipun menapa. Amin amin ya rabbal alamin. Salajengipun atur pangantikan ingkang angka sekawan. Inggih menika mbok bilih boten wonten ing pambeng manggih rahayu widodo wilujeng sedayanipun biyenipun Bapak Edi Susanto dalasan Ibu Mariana. Kasuwun nggih menika nglarapaken pinanganten sarimbit nun inggih pun Bagus Rizky Aldi Putra dalasan Roro Ayu Kiki Rohani wonten ing dalemipun Bapak Suratmo Ibu Sugiyatmi ing Kendon Talang Bayat Klaten mangke sak bibaripun maghrib nggih Pak nggih utawi sak ngoten mawon nggih insyaallah mbok bilih Gusti Allah ginanjar wilujeng sanipun mangke Bapak Edi Susanto dalasan Ibu Mariana kepareng badhe sowan marak ngabiyantara pun Bapak Suratmo saperlu nggih menika nglarapaken pinanganten sarimbit. Mugi mangke saged manggih rahayu dedolong wilujeng boten wonten halangan rubida sakungan apa. Salajengipun pungkasan mbok bilih samangke sampun paripurna menggah pahargyan prasaja wonten ing enjang siang menika saking yenipun Bapak Suratmo dalasan Ibu Sugiyatmi gutrah keluarga ingkang pidalem saking Kendon RT setunggal RW 8 Talang Bayat Klaten kepareng badhe madal pasilan saking sudungipun Bapak Edi Susanto Ibu Mariana ingkang menika saking yenipun Bapak Edi Susanto dalasan Ibu namung nderekaken wilujeng kundur mugi rahayu samudayanipun tumuju dumateng dalemipun piyambak sowang-sowang. Para bapak ibu, para rawuh sedaya ingkang satur hormati, mbok bilih makaten ingkang saged kula aturaken kunjuk dumateng jika sami ing mriki kula pinangka suli saryotangi basa saking yenipun Bapak Edi Susanto dalasan Ibu Mariana. Kula nglenggono kathah kekirangan kalpatan anggen kula matur kunjuk dumateng jengandika sami ing mriki kula namung saged nyuwun agunging samudra pangsami wilujeng lelenggahan ngantos mangke paripurnanipun menggah acara pahargyan prasaja wonten ing enjang siang menika kanthi mardikaning panggalih. Mekaten akhiru kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wedal salajengipun kula kundhara dumateng yenipun
Bapak Pranoto Hadiwicara. Matur nuwun. Nuwun. Yinuwun para tamu kakung Sena Putri ingkang saduh kinurmatan sumrambun dhateng para werda ingkang saduh kita bekteni. Mekaten unggah atur panampi ingkang sampun kasarira deninipun Bapak Joko Purwono SI ingkang minangka silih rugu sambung wicara sakipun Bapak Edi Susanto sekalian Ibu Mariana. Para tamu kakung Sena Putri ingkang saduh kinurmatan ingkang salajengipun mugia Ki Duta Saroyo jenipun Bapak Sukoco SPD mugia kepareng hangaturaken walayan jati kanthi simbolis pramila wekdal kaloturaken datengipun Bapak Sukoco SPD. Nuwun para tamu kakung Sena Putri ingkang saduh kinurmatan serah tinampining walayan jati sampun cekap sampun paripurna pramila kasuwun dhateng para kadang kaniman mugia enggal hanglengser yen-menika angsal-angsal saking janipun saking pihak pisan pramila wekdal kawataraken dhateng para kadang kaniman wondene kanthi lampahing para kadang kaniman tansah sinawung ungeling gending gugur gunung. Yuk ayo ayo ayahi karyane praja kene kene gugur gunung tandang gawe sayuk-sayuk rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kanggo mulyane negara siji telu maju papat diulang-ulangake mesti enggal rambunge olopis kontol baris olopis kontol baris olopis kontol baris olopis kontol baris dua lolo lolo selolo ayo ayo ayahi karyane praja kene kene gugur gunung tandang gawe sayuk-sayuk rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kanggo mulyane negara siji telu maju papat diulang-ulangake mesti enggal rampunge olopis kontol baris olopis kontol baris olopis kontol baris olopis kontol baris. Yinuwun para tamu kakung Sena Putri ingkang saduh kinurmatan sacekapipun kridaning para kaniman sampun cekep ing mriki kepareng daya-daya minangka pamiyoro kepareng badhe anglajengaken Radyana dicorotanipun inggih menika samangki mbok bilih Sirat Mojo Putri sampun cekap anggenipun hamulas sarira ngati busana mbok bilih samangke enggal daya-daya lumarap lenggah wonten ing sasana pinajang
Pramila dhatenipun ibu ingkang piniji minangka juru sumbaga hamba bilih sampun samekta ing gati keparing daya-daya njengkaraken temanten putri saking madyaning sasana Mayangarum lumarap wonten ing sasana Panjangka. Nuwun para tamu kakung miwah putri ingkang sedoyo kinurmatan awit sampun wonten sasmita bilih Sirat Mojo putri sampun jengkar saking sasana Mayangarum ing mangki daya-daya lenggah wonten ing madyaning sasana Panjangka. Wondene kanthi lampahipun temanten putri tansah binarung ketawang puspa warna. Ana Gandharu mangambar jroning sasana wiwaha. Binarung unggeling gending ketawang puspa warna. Lon-alon jumangkah kusumaning ayu Kiki Rohmani ingkang sampun jekar saking sasana Mayangarum lumarap wonten ing madyaning sasana Panjangka. Lon-alon jumangkah jroning maksana sakedhap tumungkil ing Bantala Pratandha temanten putri wus cekap anggenipun hadisara ing mangki daya-daya lumarap wonten ing madyaning sasana Rinengga. Ya eling-eling kusumaning ayu Kiki Rohani satunggaling kenya ingkang sulistya ing warna dasar kasembuhing busana ditinaretes mas kencana sesotya barneyan. Candrane pindha hapsari ingkang tumurun saking kayangan jujug wonten ing dalemipun Ibu Mariana saha nyanipun Bapak Edi Susanto. Para tamu kakung putri ingkang saderematan kawista lampahing Sirat Mojo putri wis prapting wonten madyaning sasana Panjangka ing mangki pareng daya-daya badhe nglajengaken racikan adicara telipun ingkang sampur sinengker wonten ing laladan dukuh pager jurang Malian Wedi Klaten. Nuwun para tamu kakung sareng putri ingkang saderematan ing mriki pareng daya-daya enggal badhe anglajengan racikan adicara telipun yen samangke adat Widi Widono ingkang sampun sinengker wonten laladan dukuh pager jurang Malian di Klaten yen menika samangke pangging risang temanten sarimbit. Pramila dhatenipun ibu ingkang piniji minangka juru sumbaga mugi enggal hamarati sesaken lampahing adicara pangging risang temanten sarimbit. Wondene kanthi
lampahing pangging risang temanten carimbit lamun kadulu pindo cantoko kang katemben kekidungan. Monggo damantin kakung enggal samakta gati lumarapun tematyan ing sasono panggih. Jagat sumila olo sumingkir teguh rahayu slamet awit kersaning Gusti ingkang hamurba jagat raya. Ana tengara jumbalegur jroning sasana pahargyan pratandha rawuhipun Kang Raka anggih Bagus Rizky Aldi Putra putra kakung sakinipun Bapa Suratmo sekalian Ibu Sugiyatmi ingkang saking mijil saking lalatan Kendhon Cawas Kladen ingkang sampun samekta gati wonten ing madyaning sasana panggih. Sasampunipun teman putri wis nyoprapteng wonten ing madyaning sasana panggih. Kebareng temanten sarimbit tansah hambalang sucedah sajengipun temanten carimbit hambalang sedah ing mangke pareng daya temanten kakung wijii Kang Raka saking njenipun temanten putri Roro Ayu Kiki Rohmani ingkang kepareng samangke hamiji ampaniro Kang Raka anenggih Bagus Rizky Aldi Putra. Sajengipun samangke temanten putri hamiji ampanira Kang Raka ing mangke kepareng daya temanten sarimbit pinaringan sindur ingkang hanawarekna ing mangke kepareng daya enggal lumarep wonten madyaning sasana wiwuha. Sajengipun minangka adat Widi Widana sampun cekap ing mangke kepareng temanten sarimbit kaparingan sindur ingkang hanawarekna jinajaran ing mangke kepareng daya enggal lumarap lenggah wonten madyaning sasana panjangka. Wonten kanthi lampahing temanten sarimbit pusprapteng wonten madyaning Pendhapi Agung kanthi harepepeh pindha sata manggih krama caos suka pakurmatan yenipun pratamu Kakung Sumawana Putri.
wondene kanthi lampahing temanen saribit tansah binoyontoko saking jenipun Rama Anenggih Bapak Edi Susanto saha nyanipun Ibu Mariana. Kawista lampahing temanten sarimbit wis prapting wonten madyaning Baliwisma ing mangke kepareng daya-daya temanten sarimbit enggal lenggah jinajaran wonten madyaning sasana Panjangka datan katolompen ing mangke nyuwun donga pangestu saking para tamu kagung Putri ingkang katemben hamiarsa. Para tamu kagung Putri ingkang sadohi kinurmatan kawistara lampahing Serat Mojo Sarimbit wis nyoprapting wonten madyaning sasana Panjangka ing mangke kepareng temanten Sarimbit enggal lenggah jinajaran wonten ing madyaning sasana Panjangka ing mangke tansah nyuwun tambeng donga pangestu saking para tamu kagung Putri. Wonten ingkang minangka dados petiting lampah temanten Sarimbit njenenganipun Bapak Suratmo sekalian Ibu Sugiyatmi ingkang saking Lalatan Kendon Talang Bayat Klaten. Yinuwun para tamu kagung Putri ingkang sadohi kinurmatan sasampunipun pangging temanten Sarimbit sampun cekap kawistara temanten Sarimbit lenggah jinajaran wonten ing damparing sasana rinenggo pramila parangki kepareng daya menika adat widono yang menika sungkeman ing pramila sumangga wekdal kawataraken sawetahipun dhateng janipun Ibu Juru Sumbaga ingkang saking Salon Perdana Mayungan ing wasana kasumenggaken. Para tamu kagung Putri ingkang kinurmatan temanten Sarimbit Kiki Rohani saha Rizky Aldo Putra sampun dekat saking sasana rinenggo ing saperlu sungkem dhateng Rama ibunipun. Wiwit aku isih temanten sakloro
Ya iki minangka wiwitaning urip kang sejati. Ing besuke selina mau bakal ono lelakon yaiku wong urip iku mesti ono coba lan tresno uga ono bodo Kula iki wiwitane urip kang sejati nalikanira sakloron aku kudu isih bayi tansah dipun neliting kalian tiyang sesepuripun kekalih ngantos akhir diwasa. Mula tak kudang yondo anak saklaron muga-muga kanthi wiwitaning urip ing sejati iki besuke dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah tansah pikantuk pengayuman saking ngarsanipun ingkang murba jagat raya anenggih Allah Subhanahu wa taala. Iki tetesing luh kang sejati kang bisa masuk wekaning ati marang wong tuwa sakloron. Mula tak kudang jonggel anakku sakloron besok bisa nemone urip kang mulya lan sejati. Para tamu kakung ngabut ingkang maten menika pratandha minangka panupining urip gambaran gesang wonten ing alam bebrayang sembah bakti saketon nulat tresnan menika kanthi lampah wujuding sungkem kementen Sarimbit pramila wujudipun sungkem menika wontenipun nggih menika keris ingkang kedah lolos duwung sak cekapipun temanten Sarimbit nggih menika sungkem dhateng Rama ibunipun. Nggih para tamu kakung putri ingkang termaten sak cekapipun temanten Sarimbit sungkem dhateng Rama ibunipun ing samangke saestu dhateng para kadang pisan sutresna nggih menika saking keluarga Bapak Suratmo sekalian Ibu Sugiatmo pilih samangke pun pendet foto pengestun pramila samangke kasumagaken sak cekapipun samangke saking keluarga nggih menika Bapak Edi Susanto kasuwun ugi samangke foto pengestun. Para tamu kakung putri ingkang sadherekaken saestu siru panyunipun Bapak Edi Susanto sekalian Bu Mariana sagung pratamu kakung miyah putri kasuwun sekita lenggah kanthi mardu mardikaning penggalih sinambi ambab parosing kaindahan saha samangke kangge ngirangi sumuing swasana nika badhe kacaosan nggih hiburan nggih menika orjen tunggal campur sari ringkes nggih menika New Arvita pramila ing mangke mugi caos suka lelipun sagung pratamu kakung miwah putri ingkang salajengipun wekdal kula aturaken dhateng para kadang-kadang kaniman ing wasana dumatemipun saking rombongan campur sari New Arvita sumangga wekdal kawula aturaken.